Bandel kecakot apa artinya Banjaga telepon kecamatan apa artinya Banjaga telepon kecamatan kota yen mangkono ayo kapan kawe esok akan nembak motin bandel kecakon topo wis diterima aku terima ojo gawe lara aku takon ojo sire ati petakono aku kang mangsulim apa ndika tresno aku iki wani sumpah wis arep tarapi takon maneh ndika aja gelo ora jawabe arep takon apa waning rapi gaweanmu apa bandel kecakot gawean wis nyoto aku jawab bagaimana tindak gawean sarung mbak aja sambrono bandel kecakot apa artinya Banjaga telepon kecamatan kota yen mangkono ayo kapan kawin esok makan nembah moden bandel kecakon apa wis diterima aku terima aja gawe lorong telah ku jawab bagaimana tindak gawean saru mbak aja sambrono bandel kecakot apa artinya Banjaga telepon kecamatan kota yen mangkono ayo kapan kawin esok makan ning mbah moden bandel kecakot apa wis diterima aku terima aja gawe lara aku takon aja sire ati ketakono aku kang mangsuli sabar kang soleh apa dika kena aku iki awani sumpah wis arep tak rapi takon maneh ndika aja gelo tak jawabe arep takon apa wani rapi gaweanmu apa kabande
bandel kecakon gawean wis cetha kelaku jawab bagaimana tindak gawean saru Mas Bro baca sembrono bandel kecakon apa artinya menjaga telepon kecamatan kota yen mangkono ayo kapan kawe besok esok makan nembak moden bandel kecakon apa wis diterima aku terima aja gawe lara yang digoyang-goyang pinggulnya digoyang-goyang enak yol dikeyol-keyol pinggulnya dikeyol-keyol asing banari kepang di suasana pesta banari kepang di suasana pesta ijo royo ijo aku wis ngaku salah kondo saknyatane saka atiamu ana lambe geni sing ning ati enggal disirame yo ben adem kaya kek wingi mbok wis aja sujono aja nyiksa raga tresna kuwi mesti ana godha mawa sing ning dada enggal dileremno ya ben adem kaya desemono ronce melati kambange lawe pupus klopong sing dilengke nganti tuwa aku isih tresno kowe senajan ana kuda sepiro akeh ronce melati kambange lambe pupus klopo tengelenge nganti tuwa aku isih tresno kowe sajan ana kuda sepiro akeh aku wis ngaku salah kondo saknyatane saka ati among ana lambe geni sing ning ati enggal disereme yo ben adem kaya dek wingi mbok wis aja sujono aja nyiksa raga tresna kuwi mesti ana godha mama sing ning dada enggal disiremno yo ben adem kaya kek semono ronce melati kambange lawe
gawe pupus klapa sing elengke nganti tuwa aku isih tresno kowe srajan ana gudang sepiro agae roce melati kambange lambe pupus klapa sing eleke nganti tuwa aku isih tresno kowe srajan ana gudang sepiro agae mbok wis aja sujana aja ning sorga tresna kuwi mesti ana budhal momo sing ning dada enggal dileremno yo ben adem kaya dek semono roce melati kambang